Thank you.
Semampir pundak, yen mbok mikir
Nanging bisa
Bila campur Pak Kurmatan, yang hotel menikah kula aturaken setunggal rombongan pun Pak Artono meja tengah. Okay. Angka kali inggih menika Pak RT Sukadi, Pak RT setempat. Angka tiga inggih menika tamu caking Putuk Wetan. Angka sekawan inggih menika caking Cabian, tamu caking rombongan Cabian. Angka gancal jangkepipun inggih menika rombongan tamu saking Losari. Sumangga sastana albusa enggal kalau terus. Ayo bro. Thank you.
Barang ni, omurun ni
Gendeng sama gitu.
nanti besok aku ra bakali kupu kae kebak sito des tengah wangi nganti gagah reno Bye.
sesan pada tanca ana warung kopi. Bila campur Pak Kurmatan, yang udal menika kula aturaken setunggal rombongan pun Pak Artono meja tengah nggih. Angka kalih inggih menika Pak RT Sukadi, Pak RT setempat. Angka tiga inggih menika tamu saking Putuk Wetan. Angka sekawan inggih menika saking Cabian, tamu saking rombongan Cabian. Angka gangsal jangkepipun inggih menika rombongan tamu saking Losari. Sumangga sasana albusa enggal kalau terus. Ayo bro. Yeah.
Ini
aku ra bakal lali. Kubuk kae Bye.
Yeah.
pancen nyata iki gendeng sanga kidul. Ayo para kanca saluri budaya lamar kesane rama ude ude
kopi. Ono warung kopi. Ngobrolo tanpa guna. Ora mikir sesuk ora blonjo. Tresno, bila campur Pak Kurmatan, yang udal menika kula aturaken setunggal rombongan pun Pak Artono meja tengah, nggih. Angka kalih inggih menika Pak RT Sukadi, Pak RT setempat. Angka tiga inggih menika tamu caking Putuk Wetan. Angka sekawan inggih menika caking Cabian, tamu saking rombongan Cabian. Angka gancal jangkepipun inggih menika rombongan tamu saking Losari. Sumangga sastana albusa enggal kalau terus. Ayo bro. Solo.
Balinggo. Thank you.
besok klat nganggo blakon. Yen ra nekat ra bisa guyon. Topel saja eko mato irama negli Yeah.
Bye.
Campur Pak Kurmatan, yang udal menika kula aturaken setunggal rombongan pun Pak Artono meja tengah nggih. Angka kalih inggih menika Pak RT Sukadi, Pak RT setempat. Angka tiga inggih menika tamu caking Putuk Wetan. Angka sekawan inggih menika caking Cabian, tamu saking rombongan Cabian. Angka gangcal jangkepipun inggih menika rombongan tamu saking Losari. Sumangga sasana alpusa enggal kalau terus. Ayo bro. Yeah.
sini sajake alasane mangkelake sapa wong sing ora gelo kadung tandang kon kae kebak crito
Yeah.
meneng wae jenenge gubuk asmara piye kae tak go aduh tresno apa ya ngono ngono ya apa tanpa bekal tanpa kasa Thank you.
monggo Kang Mas. Saja alasan ne mangka.
serap Suryo. Bila campur Pak Kurmatan, yang udal menikau kula aturakan setugal, rompen pun Pak Artono, meja tengah. Okay. Ongko kali yang menikau Pak RT Sukadi, Pak RT setempat. Ongko tiga yang menikau tamu caking Putuk Wetan. Ongko sekawan yang menikau caking Cabian, tamu caking rombongan Cabian. Ongko gancal janggepipun inggih menika rombongan tamu saking Losari. Sumangga sastana albuca enggal kalau terus. Ayo bro. Yeah.
Solo tak SMS rambal sih yen tak telepon malah gak pateni ya ya yo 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 ya mangkel aku eko padok nyirong mas di tak lali jan jine saja e alasan ne mangkelake sapa wong sing ora gelo kadung tandan kon bisakah sembiatnya.
Buka atau lawan tresna.